wis ora kelingan. Iya, luar biasa matur sembah nuwun. Satu tembang Terminal Gayatri Meet in Dujo. Monggo. Oh sampun lho Pak. Masyaallah nggih. Matur ngapunten niki dawuh. jenengan ndak kena macem-macem mergo niki di wilayah saya. Leres-leresipun ngoten. Nanging saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wa syukurillah. La quwata wa la quwata illa billah. Mas Minto. Nggih. Dalu niki saged nderekaken panjenengan sampun pinten-pinten putaran. Dalu niki pinanggih malih. Nggih. Sowan wonten dalipun Pak Darmaji, Bu Suliani. Nggih. Ing dalu menika nglenggaken Keng Putra wonten ing Pawiwan Agung. Wonten ing pahargan menika andum katresnan anggenipun bebrayan insyaallah tumuju wonten ing bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tinampi ridho lan hidayah pinanggih barokah. Amin. Dongane wong melek wengi bengi iki akeh diijabah dening Gusti Allah taala. Ternyata piyai ngriki nderek Bragung Mas nggih. Sumbragung nggih. Alhamdulillah piyayinipun leh semanak grapyak Mas Minto. Dalu niki mengeti Keng Putra anggenipun lenggah wonten ing Bale Wisma Agung. Nyuwun pangapunten Mas Minto. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan lak mesti mantenan nek mboten mantenan bersih desa. Yen ora bersih desa sunatan, luput saka sunatan syukuran. Kula nek syukuran sunatan bersih desa kula sik gelem urun donga, urun rerembug ingkang positif. Ning dalu niki kok kula ken urun rembug pangapunten saestu. Kula nek dalu niki anggenipun Mas Heru kalian Mbak Akvina, anggenipun bebrayan pangapunten kula mboten saged tutur-tutur. Sami, jenengan kalih kula profesinya sama, statusnya sama. Dalu niki kula nggih mboten patek wani nuturi temanten. Lah niku Mas Minto. Niki dipasrahke kalau dulur mulanang Mas Didi. Nggih, kersanipun Mas kula klutuke mawon. Soalipun kula niku ajeng tutur-tutur manten wedi. Wong kula dhewe butuh dituturi to Mas. Nadalah. Dadi kula niku pasrah bongkohan kalih Mas kula sing lagi lebih positif pikiranipun. Ngoten. Kersanipun nggih tanggung jawabe Mas Jo Kluthuk. Wis ben Mas Jo Kluthuk mawon sing tutur-tutur kula tak meneng mawon. Padha kalih kula nggih ajeng meneng niki mengke. Ngoten lho. Wis saiki masa bodho sampean Mas. Masa bodho sampean kepiye apike Mas Heru karo Mbak Akvina iki kepiye? Ngono. Aku tak ora melu tutur-tutur, domonge aku wedi kok. Aku ki dina iki butuh dituturi. Iya. Ngono. Dadi ngempil kamardikan Mas Kluthuk nuturi temanten awake dhewe ngempil utawa melu kaya ngapa mirengke tuture. Sampeyan tak hormati sebagai wong sepuh. Disesep supaya ben iso apuh kepiye pikirane sampeyan. Saya pancen ya merasa nuturi mergo keluargamu dhewe ya sik ora kok murat-marit jer aku bocah enom wis sepuh saka pantene kok. Tapi awakmu ki termasuk introspeksi. Nggih. Wong iki kudu sadar diri kepiye anggone. Iso nuturi wong ning harus introspeksi diri sendiri. Mawas diri. Iso ngajari ning kudu iso nglakoni. Apik. Wong awakmu nuturi manten kan ya ora mungkin. Nggih. Wong awakmu dhewe ya sik gejolak rumah tangga sik murat-marit gitu. Ya butuh sampean sing ning ya sok nulari. Betul. Sing langsung nuturi neng buri. Loh, lah ngapa to Mas? Wong arep buri ya padha wae. Ya setidaknya itu harus jelas ngono lho. Yang di depan. Iya. Sing gak iso nuturi neng buri. Oke. Ngono lho. Dadi penting. Masalah ini kula niku kalih Mas niku ngeten senenge. Saling menutupi dan melengkapi, Mas. Betul. Mboten kok congol cumongol mboten. Dadi kula nek ora iso tutur-tutur nggih Mas kula sing nuturi. Panjenengan pun pasrah nggih Mas. Mergo rumangsa ngrumangsani enek sing luwih pinter, enek sing luwih sukses, enek sing luwih ngerti. Saestu Pak, saestu. Mula nggih monggo Mas Jo Kluthuk. Lho, kuwi nyapa ning ngarepe? Lho, iso nuturi manten apa ora? Mboten saged. Ora iso kok ning ngarep iki. Lah kudune nang mburi. Lah ya ngono lho, wong ya aku ki ajeng. Ya ngono. Alian gen. Sik toh. Lah sampean kok ya melu mubeng mburi ngopo? Keluargaku ya murat-marit. Kowe iki ya sembrono kok iso. Pak Darmaji menika piyambipun? Pak Darmaji menika. Niku Pak Darmaji. Ono kalih Bu Sulan, kalih Bu. Ayo. Sulaini. Bu Sulaimi. Piyayine iki merantau, Mas. Nggih, Pak Darmaji teng Malaysia. Mboten. Bu
Sulaimi. Nah, niku teng Taiwan. Ngono. Jadi mereka berdua itu beliau berdua berjuang. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya mereka berdua, Pak Sulaimi kali Pak Darmaji. Pak Darmaji kali Bu Sulaimi menika pahlawan Devisa Negara. Ngono. Pak Minto. Jadi beliau berdua itu bisa dinamakan pahlawan Devisa Negara. Nun sewu. Ini sudah terbukti bahwasanya kesuksesan beliau menika sing lanang nyambut gawe ning Malaysia, sing wedok nyambut gawe ning Taiwan, nyatane sak menika saged dados keluarga ingkang sukses wonten ing Rejo Agung menika. Alhamdulillah kok Rejo Agung mbahmu di sini iki. Beragung. Beragung. Wah, lha iki ya rada slewang iki ya. Teng Beragung menika dadi dhuwit oleh ke Malaysia, dhuwit ke Taiwan, menika dikumpulne dadi siji ning Beragung, menika beliaunya keluarganya sampun sukses. Nyatane sudah terbukti beliau berdua menika sampun duwe usaha. Usaha napa, Mas? Pabrik paralon menika, sak menika paralon mbahmu kiper kok iso. Wong kuwi tempat pembuangan air kok iso pabrik paralon iki lho. Wah, kowe iki jan mripate kok ndi-ndi kok, Mas? Dadi ngeten Pak Minto. Pak Minto. Manten berdua menika. Endi mantene iki lho? Kok manten berdua menika endi? Wong mantene di depan kuwi kok iso. Mantene di mantene. Lah kuwi baguse kaya ngono putih kaya ngono kuwi jajali. Ndi? Burisan kuwi lho. Digital gundulmu. Ya ampun, Mas Heru iki lho. Wong mau wis jagongan ngono kok iso. Putih kuwi oleh lek sadurunge ndek bojo. Ning yen wis ndek bojo kudu ireng. Lho. Piye ta bocah iki kok iso? Sik. Ini harus diperjelas putih oleh sadurunge dadi manten. Ning lek wis dadi manten kudu ireng Pak Minto. Lah kok ngono? Lho kene putih ki biasane sadurunge dadi manten kuwi ndelik perawatan ki penting. Tapi sakwise dadi manten kudu bekerja keras nyambut gawe untuk menghidupi keluarga. Paribasane ora roh udan, ora roh panas. Ora roh awan, ora roh bengi, kudu nyambut gawe. Paribasan adus keringet dilakoni. Adus keringet niku kudu dilakoni. Kudu ireng ya. Lho, nggih lho, Bos. Bener. Loh. Biyen ibuke cah-cah ki penyawangku saurunge dadi manten ki putih. Putih. Bareng suwe-suwe kok ireng. Nah, ngoten lho. Pak Minto, gini ku malah kewalik. Biyen ibu Sri ki ireng. Heeh. Saiki putih. Sapa sing ngomong kuwi apa roh lek putih? Roh. Ireng. Mosok. Sesuk putenan lho. Kok kan moto ki urusan apa kok iso mangsane. Dadi ngono Pak Minto. Dadi manten ki nun sewu. Wong lek dadi manten wong lanang kuwi paribasane aja wedi awake reget. Aja wedi kesel, aja wedi kesel, aja wedi elek, aja wedi awake reget. Ning misi dan visi kita nyambut gawe dienggo murakapi keluarga. Masyaallah. Berarti wandene kaya Kang Rama. Lho iya no. Pak Darmaji. Sampir sani Pak Darmaji nggih. Pak Darmaji sampir sani. Nika lho piyaine senden ning mburi. Lah yo kae lho beliaunya. Piyayine gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur brikose kandel paribasan kaya wayang menika Gatot Kaca. Heeh. Pak Darmaji. Lho iya. Pindha Raden Anom Gatot Kaca. Ngambadir Gantara. Pagem caping Basunanda. Kudan rakudanan, panas ra kepanasan. Sebabe mergo ngiyup ning omah. Dadi kok ngiyup ning omah iki lho kok. Nyambut gawe ning proyek. Gitu, Pak Darmaji gitu. Pak Darmaji lho. Biyen Pak Darmaji ki putih. Pak Darmaji. Wah iya. Begitu. Kayine tur ora sombong lho. Sombong. Biasane nek kagungan gawe iki mesti ning arep dhewe to, malah ning mburi kok. Delik. Lho. Kuwi ndudone wong sing duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Lho. Dadi ora sombong. Ora duduh-duduhne wong lek sukses kaya ngono kuwi. Masyaallah. Lho, ning jero kaya ngono ya Mas Grapyae. Ora roh. Pripun? Mau aku tekoki ditokne kabeh. Masyaallah. Enek lek petang lodong. Lho, petang lodong. Petang lodong mek kripik tempe tok. Kuwi mok. Iki lho jan ngene iki lho. Iki lho. Kowe iki kudune lak yo melu bangga wong yo apa-apa enek kok iso. Enek apa wong Wis ning ngarep. Sing ngalah petang lodong. Heeh. Nek mburi ki nek 6 lodong Pak Lah Tito. kuwi komplit neh. Oh, komplit apa mek kerupuk iwak tok. Lah yo beda kok iso. Tapi hebat lho Pak Minto saiki. Hebate? Loh, Pak Darmaji to? Nggih. Pak Darmaji menika nyambut gawe ning Malaysia, ibuke nyambut gawe ning Taiwan. Iki mung apa? Monggo mulyakne anak. Mulane ada kata-kata wong tua mesti mulyakne anak, ning gurung mesti anak ki iso mulyakne wong tua. Wong tua siji iso ngopeni anak 5. Ning gurung mesti anak 5 iso ngopeni wong tua siji. Lah kuwi lho sing kudu digut. Lho, iki penting lho kata-kata iki penting. Wong tua iso siji mulyakne anak, ning urung mesti iso mulyakne wong tua. Sapa sing ngomong? Sing ngomong sapa? Kula. Kata-kata bijak lho Mas. Lho. Anak ki iso mulyakne wong tua lho. Kok saged? Proses pembuatan anak kuwi wis mulyake wong tua lho. Proses. Ayo. Oh iya.
Penak lan mboten penak niku gumantung atinipun, Nah, Pak. kuwi ning awake dhewe-dhewe. Tegese menika kula ngendikan matur ingkang kados mekaten menika. Ngendikan ya matur. Matur. Contohmu mbok wis ngomong ngono wae. Iki jelas lho. Rungokno. So jenenge anak jenenge Mas Heru. Ru. Heru. Gedhi kono kowe tonyo ndasmu bar kowe. Gedhi oleh tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki oleh sampai aku. Lah Mas Heru ki jam terbange kok ngendi-ngendi kok. Jam terbangnya apane lho? Lah sampean Jam dinding aku 6 aku ning. jam terbang ki pengalaman ki lho. Sampeyan kudu iso mulyani wong tuwa. Mula Pak Darmaji Bu Suliani. Kuwi kudu mbok mulyakne. Putrane Pak Darmaji sapa? Nggih, Mas Heru. Mulyakne wong tuamu. Apa meneh mulyakne wong tuamu wedok. Insyaallah kuwi iso membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Nah, Kuwi iki lho, lho. Mas, kuwi lho, Ki Mas. mesti ngerti merga paugrane kesuksesane anak ki gumantung ning wong tuwa Wong tuwa wadon. wadon. Kula yen kepengin sukses angger nyambut gawe lak mesti ridone wong tua, Pak. Iya. Nggih to? Iya. Mesti dilangkai. Mas Kluthuk niku angger budal nyambut gawe. Aku jemene kok dilangkai. Aku mesti dilangkai karo diuyui ya. Dilangkai ki dongane wong tua ki Pas lho. nglangkai anyang-anyangan lho aku ngono. Lak lenggahe wonten mriki. Eh. Nyambut damel wonten Malaysia kalian Taiwan. Jadi ngono, Pak? Ki nek dijikuk saka Malaysia karo Taiwan. Kuwi tembunge iso mata. Mata. Dadi sing lanang nyambut kene Malaysia, sing wedok nyambut kene Taiwan. Itu lek kita bisa menyatukan kata-kata itu mata. Maki Malaysia, iki Taiwan. Jadi saya bisa menghimbau nuturi teman-teman lanang karo wedok, mata ki cinta itu dari pandangan pertama dari mata, akhirnya timbul di hati dan nanti akan membina rumah tangga sehidup semati. Masya Allah. Loh, iki wis pitutur lho Pak Minto. Iya. Dadi wong wedok karo wong lanang, bapak karo ibu iki nyambut kene Malaysia karo ning Taiwan, kuwi saka mata mlebu ning ati, akhirnya bisa membina rumah tangga sehidup semati. Dadi rumah tanggamu Ru, iki kudu sehidup semati. Lah, wondene metu siji, Metu bareng, maem siji, mangan bareng, dolan siji, dolan bareng, turu siji, turu bareng, adus siji. dewe-dewe. Lho kok ora bareng? Kula adus bareng ya kongseng jenenge cilik, wae tak delok cilik mau jenenge. Cilik. Ngono iya. Dadi penting Pak Minto ngoten niku. tane Loh, ta itu apa? ta ki wis tegese tanggung jawab. Tanggung jawabe wong lanang apa, tanggung jawabe wong wedok apa. Wong lanang nyambut gawe, wong wedok mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhane wong lanang. Nggih. Heru nyambut gawe golek pangupaya jiwa dienggo nguripi keluargane, sing wedok ya tanggung jawab piye pamrih wong lanang ki seneng. Wong wedok Mbak Afina. Mbak sapa? Mbak Afina. Mbak Adwina, Nggih. bojomu ndi to, Lu? Lah kene ning sandinge kae to. Kok tuwek mana bojone, Bu? Mripatmu kae. Wi bae, putuk bae gedeng ngene. Lah kowe yo teko aku. Lah kowe dadak ngeruh nyambut andinge kuwi. Lah wong sing sandinge make kok iso mbok ducing. Jadi mengingat seorang laki sebagai saka guruning Tuh. keluarga, Nggih. mula lek nyambut gawe duwe kaya kudu byuk ketubyuk Byuk, diwehne Pak. sing wedok. Nggih. Nah, iki. Contohi kaya kula Pak Minto. Heeh. Dadi kula niku nang sewu, bojomu ndi, Ru? Bojomu ndi? Bojone turu persiapan Salah. engko bengi iki arena dan juara ya kok iso. Arep dadi juara piye mburi jenang tok kaya. Oh no, yo. Ngene, Ru. Kel, Herul. Wong wedok ki kuncine siji ben bahagia. Piye, Mas? Kudu mbok blonjo apa sing dadi kepingane wong wedok kudu mbok tutne. Loh, dadi wong wedok pengen apa-apa Tutne, turuti. turuti. Ya nek kemampuan iki cukup gitu, Mas. Lah nek kaya Mas Minto bengi mayang ngene iki, buke nyuwun apa-apa iso ngudaneni. Lah nek terus kemampuane nyambut gawe beda pripun? Sesuai dengan kemampuan awake dhewe Pak Minto. Heeh. Wis wong wedok ki senenge apa? Turuti. Mbuh piye carane golek utangan los. Nuruti wong wedok. Lho, kene Pak Minto. Lek wong wedok kena nggih daringan patut untuk dituruti. Ngono lho, Mas. Lho. Terus Lah lek wong wedok mung mburu senenge dhewe ora mikir keluargane piye coba. Gaya hidup lho, sing dituntut. lek ra gelem nurut wong wedok nuruti karepe dhewe. Pegat. Kowe aja angger pegat-pegat terus lho kowe. Lho, los iki. Kowe las-los bojomu ya mbok losne. Nyatane kowe dhewe ya mumet to ya an. Lho, Nyetir wong wedok kuwi angel. wong wedok ki keras kepala. Wah, apa es batu Lho, Sing ngomong lek wong wedok keras kepala sapa? niki nun Sing sewu. keras kepala ki wong lanang. Wong wedok Pak Minto. Wong Kok- lanang. Kok saged? Teko wong wedok-wedok lek wong lanang ate ndak keras kepala nesu apa ora jajal? Pak Minto kuwi kepalane siji. Pak Minto.
Iki kepala liyane Pak Minto. Iki jane bukune kok ngendi to? Aku nganti gak cethuk aku. Hei, Pak Minto iki duduk kuwi. Iya. Ayo terus coba. Wong wedok ki di nun sewu, wis dikodratne keras kepala. Tapi mek kepalane tok, liyane empuk. Kowe aja pilih-pilih lho. Wis to. Kabeh ki ya ana sing keras ana sing empuk. Tegese keras kepala ki pemikirane sok kalau wong wedok ki nun sewu. Ki kodrate ya. Nggih. Siji gampang emosi, loro cemburu ki tinggi, sing keloro apa sing didadi karepe kudu dituruti ki wong wedok. Tambahi sitok. Tapi atine ki empuk, tegese gampang nangis. Lah kuwi. Tangane ya empuk, gampang nyambut gawe. Alhamdulillah. Lah, terus liyane ki ya Justru sing nangis ki malah sing atos. Pak Minto iki kok kono nyapa to Pak Minto. Sampeyan ndak ngerti apa sebabnya kok nangis ki mergo atos. Lah ya. Mergo nangis ki duwe gegayuhan di kekarepan. Kudu Iki lek dipinangan. ngerayu karo wong lanang terus kanggo cara nangis. Wong lanang ben nyoh sakmene, nyoh semene. Piye to, Pak? Pak Minto. Hah? Niki ilmu kula. Wis to. Iki lho, rungokno kodhok kaya ngene, kodhok ya. Kodhok ki ramene kaya ngene. Iki aja mbok delok kodhoke, Didelok piye, Mas? didelok sasmitone. Tapi aja entuk ngorek lho. Lho nyapa? Nek ngorek kobong iku. Kabong dasmu iki. Ngono. Wong ki. Kene. Dadi nun sewu Pak Minto. Heeh. Dadi Heru karo Mbak Vina iki kudu nyenengke wong tuane. Aja duwe jiwa idealisme, tegese nyenengne keluargane awake dhewe, ning ya kudu duwe prinsip nyenengne wong tuane lan nyenengne maratuwane. Lah nyenengne iki karo materi. Lho ya ora no. Ru. Heru. Lho. 15 tahun aku rabi iki ora tau kok seneng karo wong wedok liyane. Masyaallah, pinter imanmu, kuat takwamu ya gede. Lho, kok takwamu gede aku dipantau terus kok aku wis. Ya dipantau ora ki ndelok ngono lho. Kunci keluarga ben harmonis Pak Minto. Heeh. Lho, Delok sik iki situasine. kuncine sisi Ru. Heru. Sisi delon. Pokoke awakmu ki aja omong-omongan karo bojomu. Lho. Piye to kowe iki? Sik. Kunci keharmonisan keluarga Aja omongan karo wong wedok. lek dianggap satu. Loh, satu lah masalah. Yang penting untuk menuju rumah tangga yang harmonis. Di kalangan masyarakat terus ndak oleh omong karo bojo, terus nganggo sasmita piye lek jelas diarani wong padu. Ndak rukun. Piyayi sakmene mbane iki duwe bojo kuwi nun sewu lho. Wong mantu ki goleke teman turu anake lho. Mas Heru maune ijen, njur saiki kagungan garwa ki karepe ben enek kanca komunikasi. Golek omong-omongan ki wong wedok sekolah dijak omongan, kuwi mesti ngundat-ngundat perkara liyane. Wah, kuwi ngawur kowe nek Mas Heru mboten e. Sik ben dijelentrehke kok kudu ndak omong-omongan neng-nengan ki piye? Kula mbiyen iki membina rumah tangga ki 2 tahun, ki kerep omong-omongan, ki malah kerep geger. Loh, Tapi setelah aku goleki apa terus menjadi kunci gegerku karo bojoku, ternyata komunikasi. Omong-omongan. Tapi setelah aku ra omong-omongan, iki malah harmonis sampai saiki. Aman. Malah iya. aman, Pak Minto. Pancen sing apik iki pancen yo meneng-menengan. Oh iya, terus. Dadi lek enek apa-apa kuwi gawe metode yang lainnya. bahasa. Contone, Contone, njaluk apa-apa ya digambar. Heru iki mau pengen apa-apa iki? Gambar Sing gambar sapa? sing lanang. Sing lanang apa sing Sing wedok? lanang lho. Loh. Pomo Heru pengen lunga, metu. Lunga metu lho ya biasa no. Gambar kunci. Loh. Berarti Mas Heru arepe lunga njaluk kunci sepeda motor. Mbak Pina ngerti? Ngerti no. Loh. Bojoku mbiyen ya ngono ngerti. Ya mbok gambar. Tak ngono. gambar ngono. Masyaallah. Pamane Mas Heru nyuwun pamane. Makan yo gambar piring karo sendok. Mbak Pina ngerti? Langsung bojoku paham yen aku ki njaluk mangan. Loh. Ndaluk Mimi. Mimi tak gambar gelas. Loh. Ngerti ngono. Paham lho bojoku. Njaluk wedang susu no. Wis tak gambar gelas terus kene andinge bunder-bunder nik-nik ngono. Ngapa kok bunter-bunter Lah ning? nyapa tak cari susu. Sik. Terus umpama sampean arep njaluk adus piye? Adus tak gambar siduk Pak Minto. Mesti bojoku langsung sprundul njuku anduk. Oh. Ngoten niku kula. Nek kangen hubungan. Nah, Terus pengen kumpul ngene iki, malam pertama kowe mbiyen piye njake? Lek pengen mangan, kuwi tak gambar piring karo sendok. Ngerti ya? Paham bojoku. Lah nek Mimi. Gelas. Lah nek terus kangen pengen Terus- kumpul. Mesti tak adus ya. Kuwi tak gambar siduk, ngono aku mesti arepe adus. Oh. Bojoku paham. Malam Jumat ngene iki. Ya. Sunah Rasul ibadah. Lah ngene iki nek arepe nyambut gawe ya. Heeh. Aku mesti tak gambar kunci ngono bojoku mesti nyepakne mobil aku. Loh. Ngono. Paham ya? Paham lho. Sing tak takokke ora kuwi lho. Apa? Nek kepengin hubungan suami istri kuwi lho. Lehmu gambar piye? Apa kuwi? Loh.
Kok sik teko aku. Ndak ngerti pitakone adimu iki. Pak Minto. Lek arep lanang wedok ngono lho. Nah, ngono lho. Lah, kuwi to, cis. Cis ki apa kok iso? Cis tipis-tipis. Maksudnya ki hubungan ngono kuwi. Kuwi tak gambar. Lah kabeh mbok gambar kok. Kuwi tak gambar. Piye, Mas? Tak gambar kurungan terus lawange buka. Lho, ngono Pak Minto. Sik kok ora padha karo nek maem karo lek ngombe. Lho ya beda no njaluke kuwi yo. Dadi tak gambar kurungan karo lawange buka. Lah nyapa kok ming hubungan lawange buka karo kurungan. Kuwi berarti manuke wayahe mlebu. Ngono lho. Dadi Sasmita. Lek bojomu ora tanggap. terus Lah coba lek bojomu ndak ngerti. ora tanggap. Ora tanggap. Kuwi tak gawe gerak tubuh. Loh, Gerak tubuh piye? Loh, nggih dengan gerak tubuh lho Pak Minto. Terus contone njajal piye? Jaluk apa? Ya arep turu awor kuwi mau. Turu awor ya aku lek mangan ngene to. Nggih. Lek ngombe ngene. Nggih. Lek jaluk turu awor wis biasa. Piye, Mas? Jalukku mesti mek ngono. Wah, bojomu marah. Mara. Terus akhirnya kodemu Kodeku mek ngene. Apa wi? Pak Minto nyapa to. Oh, anu, olahraga. olahraga. Nah, olahraga nyapa to Pak Minto. Lah ngene Ngene lho Pak Minto. Senam to, senam. Oh, ngedukne meteran. Lah alah, kok meteran iki? Mosok meteran gune ning kene. Bar diukur. Ngene lho, ngene. Wah, cepot celana. Nah, ya kuwi lho, cepot katok. Tangga. Iki kan giyetik nih, kok jelas nih nyapa to jare yo. Wong jenenge nuturi iki ya nuturi sing apik. Iya, mantu. Ora kok nuturi ning sasmitone sasmita sing lapas. Guyon. Wong Mas Heru iki piyaine meneng ngono kae lho. Meneng. Meneng Heru glendem kita ya. Lho. Kok glendem piye to? Tegese glendem ki beliaunya Heru ki glendem untuk membina rumah tangga. Wong piyaine nyeneke meneng anteng. Wong ki lak enek pepatah mengatakan to Mas. Air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Saiki ngene Mas Kritik nggih. Untuk membuktikan bahwasannya untuk minta hubungan suami istri. Nggih. Ki ben jelas ki diperagake karo presiden. Kuwi anu ya. Jaluk niku to. Heeh. Oke. Maaf. Coba. Sapa? Sing mari sampean lho iki. Awakmu. Dadak ngomong ngono kuwi kudune praktek nek karo aku ora pas ngono. Bojoku sapa? Wis milih kono sak karepe kono. Golek sing nganggur e sakmene sik do mangan kabeh. Pilihna to Pak Minto. Kae lho rada nganggur wiraswara lho. Ndi? Wiraswara lho. Padha lanange gedeng aja niku ya. Lah sing nganggur kuwi tok e kok iso mangsane. Glena. Wiraswara. Glena. Ayo sing ndi? Ki do madang kabeh. Kene Nduk. Jale Sing ndi? kancanono kae Masmu kae. Iya, kowe lho. Lah kok Kowe tak goleke dangkelan pring iki lho, meneng kowe. Mangsane angel golek sinden ngene iki. Liya-liyane do mam kabeh iki ra gelem maem kok. Ora gelem mangan. Tahu gede tirakate kuwi. Gedhe trakate napa? Iki mau wis mangan tek 3 piring kok sore mau. Kowe kira sembrono. Pangapunten lho Mas. Heeh. Wong Pak Darmaji iki piyaine iki blobo lomo. Dadi iki lho Dlon. Yaine wis satene ditokke. Ngene, jare kingko para esuk. Iki engko nusul bakso. Lho, sesuk-esuk piye kowe rumah? Pecel. Sesuk bengi sik enek-enek rawon. Lho, tanggapane nganti engko sutok. Lho tapi rawon khusus kingko. Ning ndi? Marung dhewe. Mangsane. Ayo coba diperagake kaya ngapa? Jale. Iki duduk maneh bojomu, Tuk. Kae Niki, Pak. Heeh. Iki ketoke ngene mawadah tenan lho. Kowe ora sembrono. Ngono. Jale. Gawedi. Kowe iki digolekke rada apik ora gelem jaluke sing ngene sedengan mbok paido kok iso. Ngopo sebabe tak goleke pipit sing gedhi? Lah, Pak. Sing ora mbayar kuwi malah senengane torok karo wong lanang. Nah, ya kuwi. Nah apa? Modelmu. Nyapa? Liyane Pak Minto jogo. Disyukuri to. Kowe iki ora ngerti urusane wong wedok. Wong wedok ngene iki gemati lho, Mas. Mati apa mbok golekne wong wedok sing ngeleng kentongan ngene kuwi kok. Delok ibu-ibu sing lemu-lemu senenge wong lemu ki ndudohke pikirane ayem, atine tentrem. Sing lanang mesti kuru mergo ngenes. Ya ora. Wis lemu. Mosok Heeh. lemu ki ora perkara bahagia ki ketoke penyakit kae. Aja to. Ayo diperagake njajal. Tarinen jajal. Tarinen. Umpama awakmu anu Mas Heru pamane. Iki sapa? Iki Akwina. Oh, bojomu kaya ngene Heru. Umpama Mas, ya ampun. Umpama kowe iki Tak pepet.
Masa Afina Iso romantis apa ora? Kowe kok nek kira gelem apa tak golekne buis tukang adang. Nah. Sik ngene Mas, apik-apikan le merayu seorang wanita antara Jo Kluthuk Mas Jo Klitik iki apik endi? Sampeyan tak gandengke karo Mbak Punjung coba. Kula sik digolekke Ya iya, coba. Peh barokahe melu wayang ben bengi digandengne terus lho. Ning ra entuk go mulih to Pak ya? Entuk. Ora entuk. Itu lek pengen geger neh kowe. Ngene. Mosok sik kurang ya kowe iki. Kok ya Mas iki ngene ono lho. Lah, Cakeme ora yak-yakan. Mas iki lho. Nyambut gawe kok go mulih. Pak Minto. heeh. Kritik karo iki to? Ya. Nggih. Aduh lah oleh kode ijo. Cilik tapi lincah. Lho iya no. Oleh kok kodok bangkak ya. Kowe ora sembrono Mas. Iki sebelah ki Mek kungkong. iki malah aku iki rada rugi kok. Kayak sebelah ki tanduran jagung ning ora bertongkol dua. Nggonmu bertongkol dua lho. Iki malah tongkole ndak umum iki ya. Oh no. Rajono no. Laki Ora nduk. yak-yakan ngono. Lah oleh iki ya. Contoh nih Mas Klitik Nggih. menjalin mahliga rumah tangga yang harmonis, yang tentrem, ayem, kebak kabagian kaya ngapa coba? Kula niku mboten kakek ngomong kok Mas. Saya itu tidak terlalu banyak mencintai wanita tapi mencintai satu wanita berbagai cara. Ya. Begitu ya Mas. Yo. Ngapusi. Satu wanita ya Mas. Iya. Iya. Ayo kene. Nduk anu tak Nggih. Tak gendong neh. tak gendong piye kowe ora ganggu. Aku iki karo kunjuk pangapunten Mas Minto. Ya. Dik sampean ngerti to. Pripun Mas? Nek ning ngarepe Mas Darmaji lak ana tanduran kates to kae. Nggih Mas. Kates kae lho. Iya. Kae aja disawang katese. Ning sampangan katesmu. Kowe kok tak tonyo ndelosan lho iku kok iso. Aku ki ngomong karo iki ora ngomong karo. Lah iya. Tapi kan katese punjung jos. Jos yo nggone bojomu Wah, iki duduk kates. apa kuwi? Melon. Kowe ora sembrono. Papunten Mas. Ngerti to nduk kae apa nduk? Kates Mas. Kates. Nggih. Kates kae saka tembunge ka karo tes. Nggih. Kaki karepmu aja nganti mandek, tes ki tegese apa wae sing dilakoni kudu dites dhisik. Aja kemrungsung grusak-grusu keburu nafsu. Oh, layakno jenengan tukang ngetes to Mas. Lah iya kuwi. Mula kabeh kudu dites dhisik. Dadi kowe kudu siap alpe dites. Ngono. Dadi kuwi sik kates, Nduk. Kowe ngerti sebelahe kae ngarepe apa, Nduk? Jagung. Jagung. Jaganen atimu aja nganti bingung. Mula awake dhewe wong beblayan kaya Mas Heru karo Mbak Pina, kuwi dijaga atine aja nganti bingung, aja noleh nengen, aja noleh ngiwa, sawangen ning ngarep aja nyawang mburi. Kados panjenengan nggih. Kaya Mas. ngono diajeng. Ngono. Yen kowe tak yen kowe tak ibaratne paralon, Nduk. Hah? Paralon. Dadi wetengmu gedhi tak cepaki sapi teng sing ngombo. Ya toh, mesti elek kowe ora. Lah bojomu kok pokoke sapi trek. Paralon kuwi saka arti paki paringana tresnamu lan tresnaku tetep nyawiji. Raki tegese ra ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Lon ki lon. Kowe ben bengi mesti tak keloni. Lon ki alon-alon. Dadi aja gemrungsung tetep alon-alon membina rumah tangga ya, Nduk ya. Oh, ngono ya Mas. Ya, wah gawedi Demen nih. aku. Mas, Demen palaku ngono ya. Aku Palaku. Demen palaku. Lah mau lho, tok rayu malah demen aku. iki jane wong wedok wong manol iki kok banget. Lah aku demen kok. Ya demen tapi aja nginang ngene kaya. Lah wong sing wedok agresif Karo ora. bojone kan. Bojo ya. Itu Mas Minto. Jarene kan Heeh. agresif. Bojo ya bojo tapi gerakmu iki aja kaya ngono iki kaya bar ngombe jamu galen ngosek kowe iki. Piye ngene? Nah ngono lho. Mingkup. Alah kon tetep kempit nyapa to jane to. Nyapa? Lah piye? Nah biasa ngono lho. Kowe ora iso mingkup wong pupune gegeden kok iso. Mbok kon mingkup. Ya Dik ya. Niki lho Mas Minto. Heeh. Bocah niku sing klasik niku nggih ngeten niki. Klasik niki. Klasik kaya motor. Loh, kepiye to sam uang ki luwih becik. Klasik bojomu lek bojoku ki herek. Kok erek kepiye to? Kenapane kudu Hei, blok. bojo kuwi halus badhe dahar napa Mas Jo Klitik. Menika sampun cemawis, badhe ngersakaken sirah monggo. Halus bojoku. halus Penake bojo ngeten iki lho Pak Minto. Heeh. Sing rada kasar. Napa? Kowe golek halus lek pas mangan. Kon nyontoni iki kasare bojone Loh, coba. bojo kula iki kasar. Kowe lek mbok golek bojo halus nun sewu. Kowe lek pas ning Surabaya ning kota besar Nggih. nyabrang malah bahaya. Penak bojo sing kasar ngene iki. Piye? Loh,
Ayo Mas kalau dalane sepi kiwa tengen sepi. Ayo kita nyabrang, ayo nyabrang ndi. Penak. Bojo halus ayo bahaya. Piye? Kaya ngopo? Tengen lho, enek pikem. Aduh. Lho, mlaku klunu urung teko nggon tabrak pikep bongko kowe. Ya ta, nek lak seneng karo dulur ngeten iki, Iya, Pak. Lho nek sok lairne Nyawa. halus bojoku timbang bojomu. Kaya apa? Lah iki iso nek umpama nuntun putune, ayo nduk istighfar, nduk nyebut asmaning Gusti. Kuwi lho, sirahe jabang bayi wis ketok tungul-tungul, nampil napas, ngunjal ambekan. Kuwi lho nduk alus metu punang jabang bayi gangsar. Kasar. Iki lha nek bojomu kasar piye? Ndang mekokok, ngono piye kowe? Aku lho wis molo-molo kuwi lho. Ayo Mas. Bu golek Masku ya Pak Minto. Jajal Mas tanggomu kobongan. Piye? Lho, lha penak bojoku. Kalau omahe Pak Minto kobongan, ayo kita golek banyu, ndang disiram, grujuk yang mampet. Kena bojomu lho. Piye, Mas? Lho. Apa kayak kedul. Ora enak ya. Urung teko nggon omahe entek. Wis ra gagas. Mas pelokmu, Mas. Pelok, Mas. Sekarang gitu ya. Mas, Dalem. ketika kamu memegang tanganku, apakah ada yang marah, Mas? Yen nesuwi sarana kanggo nduduhke rasa tresna. Mekaten. Iya, apa wae sing tak lakoni ora ana siku dendaning Jawa to. Kabeh wis ditata. Sekarang sudah tidak marah-marah ya, Mas? Ora ono. Mergo wis kena lantai kelapson. Wah. Ya ora kok iso. Coba. Kekarane wong akrambi Romantis. tutu bondo tutu rupa. Kowe ngerti iki sing ditabuh jenenge apa, Nduk? Gender, Mas. Gender ki tegen olehmu sesender marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, mekaten. Sandinge ki apa, Nduk? Slentem. Slentem ki saka tembung kowe yen dadi bojoku aja slincok ing tembung. Yen tresno ya tresno, yen ora ya ora. Kula tresno saestu. Saman roh sing gandul-gandul ke jenenge apa, Nduk? Gong. Ketoke kayak modelnya kayak modelmu cahayu tadi. Alah, Gede. Ayo padha wae. gedeng. Gede tapi enek mentol cilik nang tengah. Amung ati pawi tane Wah, romantis. Kayak iso apa ora kasing sisih lor kae. Sakit Pak Minto. Aku rayunan, Mas. Sayang. Iya, sayang. Bibit, Iya. apa bedamu sampean karo salon cahayu? Enggak eruh, Mas. Apa, Mas? Kita elek bedane. Nyampur aja genset. Mengecewakan. Enggak kok mengecewakan kok. Kondulang bit ben ketok sayang bit. dagelane nek klambine kaya Dulangan, Bit, dulangan, Bit. Ngono. Sing didulangi apa sarana apa-apa entek kabeh Pak Minto. Ya kuwi. Nah, Tak buktikan dulang ya, Mas, ya. lek memang sampean iki harmonis dalam keluarga. Aja kalah karo keluargane Jo Klidik. Nah, nggih Pak Minto. Tak dulang ya, Mas. Iya. Aku suwi enelek 6 tahun rambut dulang, Nduk. Ndek ngenani mbok dulang malah Nduk cahayu. Mosok mangan tenan iki. Alah. Apa kuwi ora gizi ora vitamin blas. Lah wong didulang turane wong. Ditulang turane sindah-sindah. Didulang turane wong lekmu seneng. Loh, ya Allah. Ngono mbok pamerne. Nyepres, Mas. Nyepres. Aja mbok buak, biasane tisune kuwi mambu siti ya dipangan lho. Ngono. Ya, krek. Nyapa? Lombok tok. Lah wong setiae ngono kuwi. Ngombe ya, Mas. Aja kaget. Ngombe ya, Mas. Mimi. Mimi. Anu aja kuwi to, Pit nyapa. Sing ndi? Lah langsung nang ngene kemasane kuwi. Mimik ya, Mas. Alon-alon ya, Mas. Lek mimik ya, Mas ya. Nyapa to sing iki? Lah sing ndi? Kuwi lho. Engko sing kuwi engko. Mimik sik. Jan setia tenane bojone. Bojone setia tenan. Setia. Setia. Bojone setia. Iki Mimi plus masuk angin. Ya. Setia lho. Ayo, nah Pit sik ngelak Pit. Sik ngelak. Tas sik ngelak. Sik ngelak.
Ya, sik tak bukane, Mas. Bojone Setia. Aku ning ya sok ora ngono kuwi mbok cawiske ning mejane penak. Sekali-sekali rap karo tekpun kakang. Aku gak mangan ning raiku pedes. Jakre. Iki jane banyolan opo nek. Iki dulang Lombok tok. Lah wong iki ngajak raiku ben kowe dangan. Kowe yo ngono mbok dulang mie paling pedes. Mbok kowe banyu. Lah nek lomboke lho, Mas. Ora ngerti apa? Mus diomongi Lombok tok mit ngono. Ayo ditutukke Mas Ludung. Suamiku. Luput. Sik. Suamiku sedang anu lho. Matengane komoto barang. Mas kok mesakne. Kowe bar mangan pedes ya iso mbok semprotke ning kancane iki lho. Oh alah. Wis ora melu mangan mine. Mine bojomu enak ra? Loh, Iki mine bojomu enak. karek telu. Rontok apa piye? Mas. Kok eruh? Ora kok rontok ning dingenyei. Luput pisan kena pisan. Suarane jan arum serak-serak klomoh. Yen gampang luwe gampang. Nah, untuk mepet dirangkul. Ndak cakep ngene. Jan kaya Mas Ludung, Dalem Pak Minto. arep ngawinke kebo nyang endi? Niki mesti dikawinke kula suntik. Mas aku gendong, Mas. Gendong. Lah nek perkara kuwi aku engko sik. Nek kowe gandeng tak turuti rene. Kowe pengen gendong tak? Gendong. Gendong sisih ngarep apa mburi, kiwa apa tengen? Sisih ngarep madem mburi. Ngarep madem mburi. Marep. Madem mburi. Lho, lah kuwi lak ya terjadi 2-2-0 karo 1-1-0 ngono kuwi. Apa kowe? Ayo konslet no. Sampeyan yo ngono. Iya. Bahaya. Nyapa? Kak akhirnya dipoto malah kaya ketek mangan kates. Keteke sampean ngono apa piye? Lah itu aku keteke kowe kates. Lah nek aku luput pisan kena pisan diajeng pergiwa manuta marang pun kakang diajeng pergiwa. Nggih, Kang Mas. Yen menawa katresnanku mung kowe ra ana liya diajeng pergiwa. Aku nyuwun pangku. Apa kowe njaluk tak pangku? Kaya ngene, bukti katresnanku pergiwa. Ayo pergiwa. Sugriwa. Pergiwa. Pergiwa ki lek cilik gedhe Sugriwa. Kuwi kethek, Mas. Oh alah. Ayo jajali. Pergiwa. Kaya aku kok kene lho. Wah, iki jan. Iki Sugriwa iki. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang diajeng garwanipun kakang diajeng. Kowe nyuwun apa bakal tak udaneni waton ora nyuwun mudine lintang rembulan ya diajeng. Kula nyuwun gendong, Kang. Kowe njaluk gendong meneh. Kowe njaluk gendong meneh. Tak tung. Kowe njaluk tak gendong diajeng. Beluk. Ayo tak gendong, tak indit, tak boyong ana ing kadewate diajeng. Wus. Awas. Wis Rame lek Pit. ngono. Sampak langsung dijak Jane ngono. melek tapi musuhe kethek niki napa saged? Pergiwa. Hei, suarane gedhi pergiwo. Garwanipun Kakang pergiwo. Pergiwa. Garwanipun kakang pergiwa. Kowe nyuwun apa pergiwa ning aja nyuwun lintang mudun lintang lan rembulan ya. Pergiwo garwanipun lakang pergiwo. Kakang. Kakang kok lakang. Aku muni apa? Lakang. Sapa sing ngomong muni lakang? Jenengan lho. Kakang. Lah mau muni lakang lho. Bapakmu lho. Sampean mau lho. Aku muni apa? Lakang. Lah iya. Lah iya.
Heeh. Kok lha yo baleni pergiwo arwanipun lakang pergiwo arwanipun lakang pergiwo kakang lah yo kakang pertama aku sisi ning lakang lho kowe nyuwun apa pergiwo kula nyuwun dipondhong Kang Mas lho kok lho iki kepiye tak udaneni udane ndasmu ya napa enggak kuat no bos lho Gatotkaca iki sekti mandraguna kok iso tak semayani piye lah kok dipun semayani ayo karo trisik sing wedok trisik awas diajeng pergiwo gage mapano diajeng ndak boyong ndak penake sesandingan marang kono kakang jenenge yo pergiwo manut telatang tudung dang awas yo ini pergiwo ndak bopong pergiwo ayo pergiwo maju toh marang ayo ndak bopong hei wah pembleser oleh-oleh nek yak-yakan yo ngono kuwi lho syukur lah bojone iki ning kene kok digendong bojone kancane Gatotkaca rusa tak contoni wah pergiwo manut to marang pun kakang pergiwo bakal ndak kepengake uripmu piye lagi iki lho ngapa kok dimi lagi takone lagi malah mbok junjung ra karo-karo begitu cebol langsung lul Oke mapan ayo anak ya jenenge wong entuk yo ngono entuk mosok Gatotkaca kena setanting lagi iki oh kudune mbopong yo ora ngono kuwi kok iso ayo terusno diajeng aku tak menggeh-menggeh. Wah, sapi tangi sak gedine. Wah, kowe kiwa to? Heeh. Aku tengen pas padha tengahe. Pupune kok guling. Kuwi cara kapuk nu super. Ah, saiki nembang bareng, Mas. Lah niki dereng barok niki. Urung bar. Dereng sik ben dirampunge mengke bablaske barok barok. Dereng. Lintang samara. Yen angel maaf lho Mas maaf apa maafkan aku maaf aku iki Gatotkaca terus ala padikmu penak ayo anak penak gundulmu iki mosok Gatotkaca mek kiwa tok yo kurang wis kurang kurang sing tengen wehno pisan hei sing tengen sik segelan kuwi tulisane SNI angel tan kenoti numbas harata
panjenengan. Manut larase pelok barang dadekke lintang asmara. Nah, ya. Yuk. Yuk, kaya ngapa? Dados. Ya. Wah, jan tenan. Pipit. Iya, Mas. Aku sayang banget sama kamu. Aku juga sayang banget sama kamu. Aku cinta banget sama kamu. Aku juga. Ojo ninggalin aku ya, Pit. Tidak. Tenan ya? Tidak akan. Oke. Siang pan bengi sing tak eling sing ora ana kowe sing ning ati saben bengi gawa ngimpi muga-muga tresnamu lan tresnaku tetep senajan aku ning bisa ning kono muga lan aku bisa njogo barang sing tuwa langsung bablas jaipongan Mas Agus. Elingono dina
mana yo Mas datangnya Lisa dari sawah turun ke kali dari mana yo Mas datangnya Lisa dari mata turun ke hati tuku boto terus tuku setrika dalang iminto dan kaloko hari ini terus tuku panggung pancen bahani itu si dendambaan Mas Ridik, tembang menika katur penggemar berat Sekar Gadung, baik yang langsung ataupun yang dari jarak jauh. Menika wonten Bapak Samidi kang wonten Kawedusan Ploso Klaten Kru 35. Pak Sawiji nggih biasane rawuh nggih. Kalian Bapak Suryono Pati Jawa Tengah. Siap. Ugi Mas Juwadi Timbul ingkang wonten Rembang. Bapak Sumeh ingkang wonten Ngepoh Tanggung Gunung, Mas Isam Wagir Ponorogo, ugi Mbah Lengger mboten nate ketinggalan, Mas Suratno Solo, Mas Suratno Noglok niki nggih bendalu mirsani. Dan juga diinformasikan Mas Minto, masyarakat Tulungagung jangan sampai ketinggalan. Ya. Tanggal 20 November nanti akan digelar wayang kulit spektakuler wonten Pendopo Agung Tulungagung dengan 3 dalang ternama dari Tulungagung. 1 menika Mas Minto Darsono, kedua Mas Eko Prisdianto, yang ketiga Mas Sun Gondrong saking Mirigambar. Langsung 3 layar. 3 layar, 3 dengan dalang. bintang tamu Wonten Mas Klitik Luduk, wonten Mas Percil, CS, wonten kalian benjing dalu Mas. Niken Salindri. Wah, Niken Salindri. Tanggal 20 November di Pendopo Agung Tulungagung. Nggih, kolaborasi. Siap. Kalian benjing dalu tanggal 7 menika hari wayang sedunia. Ada anak-anak Paku Datu Paguyuban Dalang Anom Tulungagung pentas di lapangan Tenggur depan Balai Desa. Mereka ada dalang 20 dan pesinden 10. Adapun bintang tamu Mas Dujo, Mas Jo Klidik. Nah, iki awit saking kula panjenengan peduli dengan hari wayang sedunia, benjing derek berpartisipasi nyengkuyung datang dalang Anom Tulungagung. Pancen berpartisipasi nggih. Sakniki awake dhewe niku kadang sok kesel Mas. Ngomong kadang iso bleset. Iya. Tesih wonten Mas Didik, menika saking Pak Cak Parnopati, Mas Alex Sumbragung, Pak Muidi, Pagu Pare Kediri. Bunda Depok ugi Bu Pakis Rejo. Weh, rawuh niki. Bu Pakis Rejo Bulurah. Oh, rawuh. Rawuh nggih. Iki Mas Ferry saking Kediri, Dudomu Wonogiri, Bapak Kajadi ingkang wonten Pakis Rejo. Pakis Rejo niku leh seneng wayang kulit lakon hebat. Ngantek senenge karo wayang. Pasuruan melu. Ning kono Mojokerto ya teko, Surabaya niki ya teko. Saking tresnani Bulurah Pakis Rejo iki karo wayang lho. Ngantek Rabi Dalang. Ora rabi dalang sapa meneh. Anu Pak Minto niki salam kula kanggo dulur kula sing Norwegia tapi cinta terhadap budaya. Iki ana Mr. Rune karo Yaladin Dasmu. Mr. Yarle Waton. Boten. Yarle karo Rune karo Miss Jamie. Niku wong ing mriko Norwegia tapi seneng ningali jenengan Pak Minto. Jane ajeng ditanggap teng Norwegia ning gandeng jenengan kalih sindene ra iso basa Norwegia ra sida. Nggih. Kali tanggal 8 jeng ben wonten tetep hari jadi Kabupaten Tulungagung pentas di Bandung Pasar. Bandung. Bintangipun kula kalih Mas. Wah nggih. Mosok pegawai dhewe.
Ora ngaos ora. Aduh. Niku sarengan Gondo Suli nggih wayang kulit Mas Cahyo Kuntadi panjenengan lenggah wonten Bandung campur. Nggih. Bintang tamu Bandung Cak Cemple kalian Mbak Lucy Brahman. Alhamdulillah nggih. Ya, dilajengake tembangnya. Siap Bos, siap. Kula nyuwun gungan panjenengan. Lagu sing meriah tur pesindene mensupport sebagai penari latar. Siap. Anu Pak, ngeten niki lak kula kado untuk Pak Darmaji. Ya. Sinden panjenengan ingkang nembang Mas Jo ingkang nyepeng drum, lajeng saya pinjam wonten gitar. Nah, pesindianipun ingkang nembang loro atau telu? 5. Oh, 5. Nggih no. Ya, coba kaya ngapa? Ki kolaborasi antaripun Sekar Gadung kalian Dujo. Jadi semuanya tampil, Pak. Ya. Kula tampil, sinden tampil, musisi tampil, semua sinergi. Oke. Tur mayang ning mae dhewe arep crita apa nguyai segara. Sing penting seneng-seneng. Nggih, saestu, Pak. Ya. Iki mengke nganti jam tengah loro. Anu Mas Luduk siap-siap dulu. Ini aku tak ngambil kanca-kanca. Ya, pesindiane papat ngadeg tembangnya apa, Mas? Tembangipun damel selendang biru, Pak. Wah, selendang biru. Selendang biru. Nah itu. Tak kaget aku, tak pikir kok kedap terus mak aku nyawang selendang biru. Tak pikir lek kuwi. Ya, Dok, ngadeg kok. Presiden papat. Ya, coba kaya apa? Pangapunten, niki lak nggone dhewe tadi ya wis digawe Ah, Weh, digawe sing kantor. energi lho, Dok, energi lho. Iki masalahe sing ngiringi ya Mas Litik, Mas Lutung kok dikira ora Dikira sabotase. Nah, ngono. Coba Dek. Kotmu Mas, karo Benoto Mas, kotmu Mas. Ayo. Dek nih ya. Ki katur Mas Joko Wibowo ingkang nusul wonten lokasi, Mas. Siap. Ya. Yalah, wis sing nang ngendi-ngendi iki pokoke bek kene iki. Iki pun aman iki jos. Iki lho Mas El. Coba drummu dulu Mas. Wah. Alo to Bos, ngarep nek kanca-kanca kok iso. Iki saking iki apa jenenge kaya ngeten apa Mas Lidik niki? Lu kepik. Anak walang Pak, walang. Kepik iki rada gedhi lek cilik kudu kepik iki. Walang Pak itu walang. Walang iki. Walang, Iki tondo, iki lek 2026 iki larise kaya ngene iki. Amin. Amin. Mas Te laris ki ning kono kepik tok. Ayo, kaya ngapa? Selendang biru dados.